Aku harap rene. Aja tak tutup. Mata nih. Aja aduh bajing. Enek ambu ngelek. Deh. Delok nih, enek ambu iki lah, deloken. Lah sing delok awake dhewe elek. Mageti Bobby Cakrik menungsa asu aja nih. Wong aku ora pengen wadus aja dipaksa ngene iki. Wis Mak njaluk Whiskas. Lucu nih, Rek. Kenapa berkepala kucing? Lucu. Tolong lho. Aku ra iso metu. Iki lho iso metu. Arep metu. Aku jarine Rudi iki mesti enek gereh ning kene. Kosong dong. Kekurung aku rek. Piye gereh ning kono? Iki delok nih ya iki. Sulap iki. Yo. Kaget iki. Yo Nah, siji loro. Asu tenan iki. Majikan kendeng. Kamarku dideleng ning dhuwur. Untung aku turunan Naruto. Gatel. Ya ampun, gatel banget. Majikanku aneh-aneh wae. Aku kon maling mobil. Yo kangelan iki. Iki golek pintu mobilnya ning ndi iki? Lah. Tolong mandi pagi belum biasa, mandi sore belum biasa, jarang mandi sudah biasa. Loh ngincak. Waktunya makan anak-anak. Kon kui. Aku kudu entuk. Kon kudu gang. Aku ngelak rek, ngombe sik ya aku. Dah. Lah kok kayaknya banyu. Loh, rasanya kok plastik. Piye iki, Rek? Ngaliyo to aku arep ngising lho rasane senep. Ma, tukokno Whiskas lo, Ma. Ora aku mangan tangan iki. Tenan iki enak tanganku. Enek setan ning mburiku rek. Ayo Rene maju. Aku rawani aku. Ayo maju, aku rawani. Tak wedeni apa, Mak? Kurang ajar. Aku diantem, Mak. Tolong, Mak. Aku diantem. Iki nyapo? Tolong ana iki lho. Mau bocah ora duit to. Tolong ana bajing kok. Tolong ana. Aku datang di pangananku. Aku datang di pangananku. Wong ayu tara enak rasane. Rasane kok Whiskas. Enak tenan lho iki. Tenan iki. Menungso. Demi gereh akan ku berjuangkan demi gereh. Tolong demi gereh. Tolong demi gereh. Tak wales iki kanggo Bobby. Ayo tak wales rek. Rumangsamu aku iki koyo Bobby. Wedina kena. Ayo rek. Wara kere ndak tolong bungkus Whiskas ketok aku harus dibeleh harus majikanku marah yo sapi ngene iki arep dibeleh dipakani sing akeh. Tenan jan gede. Ceng ngalio to. Pangananku mambu lontong iki lho. Aku ndadak bropos ngene iki jan mambu telek tenan iki yo ne yo. Dalamanku gatel ngene iki yo. Gatel. Gat rasa cekel. Aku yo wegah rupamu elek, aku wegah. Nginceng wong atus mau bar diinceng. Genti aku sing nginceng. Aku tak rada mlebu. Kok aku kemlebon. Lho. Iki lah delani lah. Kucing iso muter-muter ning ngene iki nggih buntute. Menungso iso muter-muter ning nggih buntute. Mambu apa iki rek? Kok batang. Mambune. Selamat datang di Indo Ngapret. Kami tidak pernah meragukan tamu meski permintaannya aneh. Silahkan masuk. Bar mangan arep lap-lapan malah kelet ngene iki. Majikan kuwi rada gendeng paling dilem iki. Dian tenan gendeng belas. Waduh, Mas. Ayo, dalanane kudu urung gawe Apa urusanmu? Loh, lah kok gak iso mlaku? Pak, tolong. Ora ditulungi biyen babar belas. Tengek. Dikei helm ben koyo menungso. Goh. Moh gila aku koyo menungso. Mak, aku iso kok Spiderman delon. Lho, aku ceblok, Mak. Tolong. Spiderman iso munggah, Mak. Tolong. Joni lagi turu iki. Ayo diambon-amboni pangan senengane. Ambu apa iki kok koyo Whiskas? Nyapa delok-delok. Ora roh Bobby, aku lagi galau Bobby. Ciluk banyak apa delok-delok? Mesir ta? Cuwokot sisan lambemu, Sewegre. Sebanyune iki. Kok sing ngene iki ya? Sak awak gua terkabeh tondo-tondo diabetes kakek mangan legi-legi ngene iki marai lara kabeh nek gatel. Ye entuk dolanan anyar aku seneng dolanan anyar. Aku seneng banget. Iki sapa iki?
buntutnya dua nih Ram. Gila nih. Ih, tolong nih. Mak, carane mau banyu anget, iki mayar banyu adem, kademen iki lho, Mbak. Tulung. Banyune dientek nih sampai aku ngomong Lah aku wis kelempokan iki ora lho. peduli aku pokoknya sampai entek. Wih, enak nggono api tinggi turu iki. Enak iki. Enak ya. Wah, aja golek aku ya. Majikan gue anjen kebacet kayak pangan bundek ngene gowak wis rumangsane apa aku yo arep sulap apa piye kayak panganan bundek mbak lek ngekeki susu ning kucing aja ning pupumu nah aku ora fokus ndaping kucinge fokus karo pupumu hai kenalan dong mbok dijawab ngono lho wong bisu we ning ndi we ning ndi balik Lah, enak dolanan HP. Lah, aja diganti su rumangsamu. Lah, api-api barang. Enak dadi kucing, dadi majikane menungso rek. Menungso goblok. Ya Allah, kuat Masya Allah. Lah iki kurono lah ya. Kuri ya kene tak Enak, ukurane dadi majikane yo menungso. manjane Iya, ram iya, bocah iya, iki iya. jane nek sapa kowe iki nah aku lek nemu ya tak Lah, kan iya kono lah. Mbah ya? Lah, Kowe ini nemu kan kae? enak dadi majikanmu lah. Enak ya, syukurillah. Alhamdulillah nih majikan goblok. ora barbar lek ngukuri aku wis kesel iki lho jan tenan Alah. rupamu kok elek men rasa cedak-cedak kowe kok nyedak lho aku kok melok nyedak lho rupamu elek lho ojo nyedak lek turu ae rupane rasa ngece rupamu lo ngece Ayo cerit enak to ayo tak pencet nih kowe nyemlek ayo. Aku sadus nyok, rasa mau vakum, rumah sama yang karpet mau vakumi, karpet mulu reget. Enteni ono iki. Enteni apa? Wis enteni ono. Enteni apa sih? Enteni lucune iki lho. Sekali-kali ganti menu, aku pengen tuku pohong secara online, enak gitu pohong. Latihan menek pagere sekolah ben iso colut ning bakul pohong. wis gede nyusu wae mbok golek-golek tikus ngono kaya iki lho si Bobby golek tikus mau entuk gede enak wi ini dia spesies baru percampuran kucing dan megalodon kucing ngolodon sangatlah membagongkan lho yangmu Loh, aku prank. sosis gemlantung ketokane enak rasane kok koyo Jelas wong iki penalku apa Yo iki rasane wong goblok Giling pepatah bahasa Igir tak menuju tak terbatas dan melampauinya. Aku terbang, aku kok ceblok. Goblok. Tengah misi bang mau lewat. Kok wani menungso iki mlebu area iki. Iki area perkumpulan para geng. Ready kok sorek. Betul. Kowe kok menyok. Aku koyo nyok lho. Nyapa wae delok bola kristalku. Iki ra didol. Rasa delok-delok rupamu. Delok. Tak kei pijeten terenak, Pak. Tapi sebariki aku tukokno iwak tuna ya, Mak. dulur-dulur, ojo lali, sabrek, share, like, komen, sakake-akeh. Ben awak dhewe ning kene semangat gawe konten sing ndadekno harimu lebih berwarna. Ojo lali, tenan iki ojo lali. Awas lek lali.